ngamal perbuatannya dunia ampura diatur bubuk bisa ngomongnya tanggal banget rada papai dedayu mama kono iku sing rengaken sareng kang peka pono kedik sareng kang ora tunggul payane kedik kang rudi sampun langis sareng mas belang mas sudah kedik papai kris sareng papai sugan bos beraket kedik pun aku berpikir segala lampan rukur untuk bebarengan papai dedayu sareng papai pingki kedik bae dede bintang bae bintang bae bintang bae bintang najan dingali-lali bibis salali dilipur biklipur tambah labas tambah kemutan bae bintang bae bintang bae bintang sareng papai dedayu kedik papai dedayu bae bintang papai pingki sareng angano anggen otek kedik kang rosek kedik sing rengaken ye Mas Pelang papai Kris ngaturaken matur kesuwun Mas Pelang papai Kris sampun ari papai dedayu kedik papai dedayu bae dede bintang bae dede bintang papai pingki papai dede ayu dewe papai dede ayu dewe papai dede ayu dewe ambae bintang papai tiki kang bakal bonol papai Kris Mas Belang sampun papai dedayu sing hormati papai dedayu papai dedayu papai pingki papai pingki papai pingki papai pingki papai pingki papai pingki bae bintang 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 sareng ngandang utek kedik sareng papai pingki kedik papai pingki bae dede bintang papai bintang bae bintang papai pingki bae dede bintang bae dede bintang bae dede bintang papai pingki Mas Belang dewek Mas Belang papai Kris papai pingki papai dedayu papai dedayu papai dedayu papai dedayu papai dedayu minangkan kang bayari papai dedayu papai dede ayu dewek papai dede ayu dewek sing paling
Pinky Sampurali papai Pinky papai Dede Ayu papai Pinky papai Pinky papai Dede Ayu si hormati Matur kesun papai Dede Ayu papai Pinky sering mas pelangi kedik papai Kris Mas Yudi sering mama gober kedik mama gober saking muk mama gober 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 dewek mama gober dewek mama gober mama gober mama gober pak gober dalang-dalang pak gober dewek sakinun pak gober dewek sakinun mama gober sakinun mama gober sareng papa Kris kedik papa Kris dalang-dalang mama gober kesuwun mah matur nuwun matur kesuwun mama gober sakinun sareng papa Pinky kedik papa ayo sareng mama kowe kedik sampurani papa sugan bos berake kedik singiran Sinegeg ingkang wonten tlatah Telaga Jamun wonten lelampanipun Insinyur Burhanuddin kaliyan Ketua Kelompok Tani Sapi Mati Bapak Kaji Sidik Tarsidi siweg lelampahan teng sekitar dalan perapatan Telaga Jamun kepanggih kalian paman selengit golong-golong kalian paman dari ngandegaken lelampahan Raden Insinyur Burhanuddin kang dados PPL wilayah binaan Desa Gadingan kelompok Tani Sapi Mati ngandikanipun paman selengut mau wani kumalantang kaya dene gledeg lakaudan alhamdulillahirabbil alamin nyong li lamun boten sawon li kepanggi kalian Bapak Mas Insinyur Burhanuddin selaku PPL Wilayah Binaan Gadingan kantor panjenengan teng BPP Silih nggih Wilayah Binaan Sapi Mati paberan gini terbang gede paberan ini yang ini dari pine sih wong sing dilatih keberanang kene karo Kang Kaji Kaji Sidik sakang pundi sih Kang yang tak ya ya arep milik sawahmu Sapi Mati mulai pada mugar
Ya manung trep ya selamat beli nang tikusik. Atau kena wereng bokotane wereng mumpung ini sudan. Bokotane wereng ya aku ngajak PL Sinyul Burhanuddin periksa sawah. Ya mut harap nyilaki sawah itu nyilaki wadon bercuma. Ya kemayat sawah yo. Sawah aku di silaki beli barang aku. Silangut. Aduh. Pandai cuma baik pakar aku ya betul. Kalau pandai perkaruan pakar makanan ki Mas Sinyur Burhanuddin. Nyong le dua anak loro sing siji lanang. Oh. Raden Mas Aji. Oh. Nembe metu SMA. Oh. Yang nyonge wong tani ya, duwe sawarung bau. Enak iki putrane nyong ki sekolah mendi. Oh. Bareng anak semata wayang nyong duwe sawarung bau. Baguseku sekolah mendi ya. Oh. Semata wayang ki sing lanang iki ari wadone si ana loro yo ngene ya. Oh. Lanang mung semata wayang. Oh, wadone loro lanang semata wayang. Ki sing lanang ki enak wis sekolah mendi. Oh. Ari kakange si bengene ku wis lulus S1 bahasa Inggris ning Universitas Wiralodra. Oh. Terus engko rencana dine sing bungsu jaluke je pengen mana karo para bibine ning Banten ning Universitas Pamulang. Yang tapi bocah masih SMP. Nah kiyen ki sing lanang iki anak semata wayang lanang Raden Ajine. Enak sekolah ngendi? Oh, jaluk saran Mas Insinyur Burhanuddin. Pase kon sekolah apa? Nyong duwe sawah bareng nyong tenagane ya wis tua. Ari wis tua iku ya wis lokatan sering ceklok. Lara boyok, batuk ngoklok, oh, penang encok, rambut ya wis mulai pada brontok, mata ya wis mulai kotak. Tapi bakal bilang bocah wadon si montok sih, ya masih waduh, kedilang medok, konon, jang jadi sinyur, anak nyong ke, enak sekolah mendiku, sing lanang li. Nyonge dia senagane rada lempok, mopok, gopok, penang wis tua, jang priben jar Masinyo. Baka menurut tema tisu, putrane panjenengan Kang Jalriki, yen kuliah lanjut wis metaning fakultas pertanian bae, agrobisnis atau agroteknologi. Fakultas Pertanian Gunungan di kuno. Adon Bandung Unpad. ITB atau IPB atau UGM atau Universitas Diponegoro apa Universitas Pangkalan Bumangkurat Kalimantan tangan di apa Universitas Andalas mendicang bang jabar panjenengan lu nyong keder apa mun suwagati kono Cirebon. Fakultas Pertanian. Wis saja duadu memeta Fakultas Pertanian ning Universitas Wiralodra bae. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi ning Universitas Wiralodra kana Fakultas Pertanian ta kono. Ana Universitas Pertanian ning Universitas Wiralodra lho. Iya wonten isunuga S1 lulusan saking ribu maune isun D3 sing Institut Pertanian Bogor nyelesaikan S1 yang berhubung isun bari kerja nyelesaikan S1 sing Fakultas Pertanian Universitas Wiralodra. Negeri swasta Wiralodra lho. Ah.
Masinyor, Burhanuddin, Universitas aku negeri ta swasta. Saiki lagi diproses badhe dados universitas negeri. Sanajan swasta tapi nilai akreditasi iku nilene A, yaiku universitas kang mapan, kang mumpuni, kang kredibilitas, kang den akui ning masyarakat sekabeh lan den akui ning pemerintah, universitas kang bermutu. Statusnya disamakaken berarti wis padha karo universitas negeri. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyong gebengen kula ngarit mono. Lagi zamane duwe sapi, duwe wedhus ka. Lok ngarit ning halaman kampus Universitas Wiraludra, malah duwe kenalan nyong lagi ngarit lu. Bocah kae kebangkir ka bocah. Mayaan ya. Arane Mas Insinyur Teguh Iman Santoso. Lah, jari ini jadi dosen kono piye ku ya. Duwe kenalan yang lagi ngaritku. Salaman kenalan ngobrol malah nyongku. Ning warungku kopi ini dibayari. Ning Mas Teguh Iman Santoso. Iya, Pak Teguh Iman Santoso sanikine dados dekan Fakultas Pertanian. Apa dekan kuno? Masinyo? Dekan gua apa? Dekan gua apa? Baka dekan guyak kaya lamun ning SMA kaya kepala sekolah. Kepala jurusan pertanian iku ya dekane ya Pak Teguh Iman Santosa. Walhamdulillahirabbil alamin. Sedulur sederek. Oh ya beli. Kenalan kalian nyong ku ya. Buat ya Pak Teguh Iman Santosa lu ya. Waduh, barang nyong itu Kang Ari. Kaya-kaya ke diterima beli anak nyong ya. Lamun sekolah merono. Iya mudah-mudahan den terima. Asal melalui seleksi. Seleksinya gelombang siji, gelombang loro. Waduh, anu gelombang. Kuno apa gelombang kok? Kayak gelombang lautan bae, gelombang 1, gelombang 2. Maksudnya piye masinyo gelombang. Gelombang. Ya duduk gelombang. Apa gelombang kok? Tahapan. Ana tahapan kang kesiji. Yen tahapan kang kesiji wis pada den terima kabeh, buka tahapan keloro. Oh, jadi tahapan periode ya, periode 1, periode 2, tahapan 1, tahapan 2. Gelombang, ayo pokoknya gelombang lautan, gelombang tsunami. Iya dudu gelombang lautan. Umunggu isun, mati sun, sawai duwe rong bau, duwe ternak wedhus, duwe ternak sapi, duwe ternak bebek, duwe ternak kelinci. Putrane panjenengan wis sekolahaken bae ning Universitas Wiraludra mendeta Fakultas Pertanian. Waduh, iya. Uniku aja waduh. Anak lanang siji-siji, jelema sekolah Bandung. Waduh. Biar ribet ki ya. Wayang hari lakas grawang hari, gegaleng lakas grawang gegaleng. Pero yang ning sawah ko ngirim, sega kiriman. Waduh. Ya anak lanang sama tok-tok ng motor, Kawasaki Ninja RR. Ganti karo motor NMAX. Jago anak lanang. Semata wayang lanangnya. Kanggo kuliah, jarang gak kuliah ka aja sampai matu SMA beli kuliah. Jadi bagus yang kono ya. Ini Universitas Wiraludra. Iya tang Universitas Wiraludra mawon. Wis aja duado. Ya, panjenengan kini sebagai kelompok. Ya Kang Kaji sih sebagai kelompok. Kalau kompletet ya. Panjenengan li sebagai penyuluh penggerak perekonomian pedesaan gitu.
jarene lagi ana lomba desa. Nggih wonten lomba desa. Aduh, lomba apa bae kuno. Masinyo, ning sing ana lomba desa lho. Teng desa Tambilor lagi den wontenaken lomba desa. Iya sing den lombaken iku iya lomba data administratif berbasis digital, lomba perkembangan ekonomi pertanian, dilombakan masalah kesehatan, dilombakan masalah pendidikan, dilombakan masalah gotong royong lan lian-liane. Waduh, ya tugasnya berat panjenenganku ya. Tugasnya berat bisa ya yang perlombaan bu. Iya tugasnya berat karena nata administrasi menggerakkan masyarakat gawe lumbung pari ketahanan pangan, damel koperasi merah putih, menggerakkan masyarakat, aktivitas pergerakan perekonomian, meningkatkan pendapatan per kapita dari hulu ke hilir. Apa dari hulu ke hilir kuno masih nyur, encang, nyong gak paham dari hulu ke hilir kuno sinur, masih nyur Burhanuddin dari hulu ke hilir ku apa? Yang koisun jelasakan siji-siji. Iku kegiatan dari hulu ke hilir. Waduh, iya nyong gak paham ya hulu ke hilir ku apa kuno. Ngelamun ing tengah wengi gribis sing ora mari-mari gumerak saya ning film engga pisan dari banyak hatinya wabekal bonol sempurna bila nali bibis nali papai dedayu papai pinki sarang kang rose kedikan denot nano minaka grup perawat tubuh Mamai ini nang gopes jati surah serang maraksa bumi muki binekadi sampuna mas terang serang papai krisek kedik mas yudi wong pecek pasti ketitikungan pasti Wis lah masinyor nyong ya mantep lah. Putrane nyong iki kongkon sekolah ning Universitas Wiralodra Fakultas Pertanian apa maning harus diproses menjadi sekolah negeri. Oh ya boleh. Terus dari panjenengan ke statusnya sudah disamakan dengan universitas negeri dan terakreditasi. Waduh ya mantep ya. Pokoknya wong bodoh kayak wong bodoh jemplok kau tuh. Ini dua anak Sinyur undang Mas Sinyur Aji Pramudita. Oh, SE apa mana muskono dokter, dokter Insinyur Mas Aji Pramudita. Yes. Bukan ku priwen ku dagana yes gede. Ya yes ku hebat le masinyo. No iya ya. Ang aji menikmati Mana enggak sudah ku. Epil. Sudah beluan. Mana ngomong yes baru yes pot. Samprang beli ngomong yes. Jam priwe kana. Dari hulu ke hilir kanyang ora paham. Dari hulu ke hilir ku mengkenen masyarakat ning desa Tambilor iku kongkon nganakaken peternakan bebek lanang bebek ya nernak dhewe pakane ya gawe dhewe konsentrat gawe dhewe gopure gawe dhewe terus kanggo pakan bebek bakal wis remaja den potong
ya damel rumah makan, warung makan Lamongan dewek. Oh, jadi gawe konsentrate dewek. Terus gawe gopur dewek. Terus nernak bebek dewek. Terus bebeknya sing ngendok dewek. Bakal beli ngendok bebeknya yang ngendok dewek. Oh, bakal bebek lanang. Oh nenek bebeknya disembelih, nyembelih dewek. Terus dimasak. Gawe lamongan dewek. Mokonon. Iya, singawit hulu sampai hilir. Singawit hulu sampai hilir. Singawit gawe konsentrat, gawe gopur, peternakan sampai panen, bebeknya dipotong, ya dipotong dewek, dimasak dewek, didagang dewek, gawe lamongan dewek. Bentuknya bentuk koperasi. Permodalannya saking koperasi merah putih. Yen bebeknya petelur, dia mengkone dijual telore ning koperasi merah putih. Produksi pakan telore, yang produksi dewek sing kelompok tani dikoordinasi ning koperasi merah putih. Jadi bakal beli ngendok dewek ya. Aduh, mana gua ini sini lihat. Cerdas, tangkas, beringas, akas. Oh, iya bener. Ya, bakal beli cuma. Ya beli akas. Aduh, keramas. Aduh, paman kasihku ya lo kana guyone. Pengi cuma jatuh keramas. Ya, orang akas bos ya. Aduh, keramas ya. Kayak mengkonon mau jadi dari hulu ke hilir. Kalau mau nandernak iwak lele, priwen kuno sinyut. Ia bakal nernak lele ku, ia gawe bibit dewek, netasaken dewek, gawe gopur dewek, lelene diternak dewek, wis lele remaja. Digoreng ya kanggo lamongan keluarga kelompok tanine wong dewek. Pakane ya tetep dikoordinasi ning koperasi merah putih. Permodalannya ya ning koperasi merah putih. Lamun nak wedhus narak sapi cang priwen. Yang kan dhewe wedhus sini. Dua sapi. Priwen caranya? Gawe pakan olahan dewek. Gawe konsentrat dewek, gawe gopur dewek, terus nanam penghijauan, rumput hijau ning tanggul-tanggul kali, baik kali irigasi maupun kali pembuangan, kayak dina kali Silwadon. Tanggul kanan, tanggul kiri ditanduri Supet Gajah, Setaria, Sulanjana, Inggris sebagai mulching. Mulching kuno, senyut. Aduh, apa istilah mulching apa? Mulching ku penutup tanah supaya tanggul kali aja longsor. Oh, jadi mulching ku penutup tanah supaya tanggul kali aja pada melorot. Iya pun kanggo pakan hijauane. Terus ternak dibentuk kena, bisa. Ya bisa diadol ning pasar. Bisa diadol kanggo sapi kurban, bisa diadol kanggo wong hajatan, tapi utamane kang hariane sapi itu dipotong dewek, diadol daging, digawe bakso, digawe sosis, digawe empal, gawe warung makan empal gentong lan sate kambing, sate sapi. Jadi iku ya dari hulu ke hilir. Waduh, cerdas maning ya. Eling dening matuan Universitas Wiralodra ya. Aduh, murid pataku Iman Santosa mantep tep. Waduh. Ini murid kaya ka. Siapa kana? Sing rada biasa rada misnang. Bapak Dr. Asep
Dr. Insinyur Asep Suherman. Oh iya, wala man ko nung rungunak Suherman bae. Ya kandane Patago, kung waktu Patago na masih jadi dosen. Dia kana ko dia, Pak Asep. Herman kan yang layap-layap. Yung nyong ay drumpaturan, para Pak Asep ako. Iya ko namine Dr. Insinyur Asep Suherman, Master Pertanian. Waduh, komplit teman siya. So, siapa kono? Anak layab lambi abang kaya. Sangut. Anak lambi abang liwat kono. Sangut. Ano, ini ang yamang maya. Angel, kaji angel. Kaji pedegul. Kaji gaul, kaji pedegul. Ringas gue rabis telu. Anak lambi abang ringas. Anak lambi abang ringas. Anak rambut abang ringas. Waduh. Angel. Kaji pedegul. Iya wisenda bae bukat kesenengane mama kaji ni mokoten. Ajailok arwaru. Ajailok medoni. Bukatan moyok mengkone panjenengane kegroyok. Anggon pantes temen rupane lari matane pengen pisan kenal. Galas kasih pokuran lambe tipis pada dayung angan-angan menger wong ayu katon dengesan. Sampai di sini dulu lalampahanipun tentang konsep pertanian dalam lomba desa. Salam buat Bapak dosen, Bapak dekan, Insinyur Teguh Iman Santosa, Master Pertanian, kalian Bapak Insinyur Supriyadi, Master Pertanian. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.